Pak, didelet tua desa. Wah, mana ngomong ngantel beli jarga raksa bumi. Raksa bumi sote bakan yang ngumai. Oh. Bakan yang kena kejakin tua desa. Iya, saya. Lah, kula iki asale, asale ya aduh, ya berundek. Aja gugut. Ya. Anak paribasa sekar juga, bukerate. Harus sabar pengen pangin karo waraksa oncoka, sawaya mbak. Iya. Gak baik aku, duitnya pirang-pirang ku, jadi kula ku nekat. Ya besoknya maning akhirnya mah arep dadi ula, arep dadi kodok, arep dadi kintel, mung jareka sing penting seneng di dunia. Dadi kula ku harus sabar menyimpang ini. Kiwang aya dalam prinsip uribe sekar jugang bukerate. Ngen. Mati mah besok mbok dadi kodok, mbok dadi ula. Sing penting uripe seneng pada karo umum. Sing akibate priwe? Perjanjian kejadian. Ya perjanjian sana lika kiwang aya teka ning lawang sanga alawang dunya gua duit. Ning lawang dunya gua duit ning setu nandela sampean perjanjian lawan suwijining makhluk gaib supaya pengen harta bendane berlimpah. Ya. Lantas kejadiannya priwen tengah wengi tulung-tulungan. Yakin kising beli duga-duga barang anu kulane ku beli setor-setor tulung wulan. Barang perjanjiannya kiwang aya gelem ngrewangi gawe sugi cuman bendane benda penabungan atawa hartane harta sewan selangan. Tapi jalur kurupur be apa maning kiwang ayah duwe ayam babon. Jadi bisa met dunya kelawan banda penawungan sing ananing setunan dela gua duit tukrane karo ayam babon. Ayam babon barang gua ayam babon dudu ayam biasa ya. Termasuk anak sampean sing usia masa puber perawan umumnya. Lantas kin kejadian nenek anaknya sampeane priwe? Lah sakian senok jenang digawa karo utusan sing anak ning patok nanggela. Anak sampean digawa utusan banda penawungan sing arep digawa ning patok nandela. Ya malah wis digawa. Wis digawa. Wis digawa mulane kula tulung-tulungan kula mun bisa batulung bantuan rela op enake mau gubukin gitu bakar baik gitu. Ya toli sampean ke wong wis tua masih nyupang bae. Kader telung dina maning gak mati ku gitu. Kabeh masyarakat ya. Krungu kronologine kaya wong ae. Bahwa berhubungan perjanjian karo makhluk gaib sing setu nandela ngemet harta benda penawungan kin sing dadi korban anake. Mulane rasa kepedulian sing sangat tinggi, rasa prihatin sampean sing sebagai petugas, sengsarane masyarakat tanggung jawab sampean. Merupakan asumsi titik terang kin aja sampe dadi salah sewijining persembahan tanggung jawab sampean dikejar ananing setu nandela. Wa nun. Lamun iku sing dadi perjanjian. Bok menawa kula masih bisa berhubungan karo kunci nyelamataken anak yang sampean aja dadi korban sia-sia tanggung jawab kula. Alhamdulillah matur kesuwun bela bantu rewang gawe sampean yen arep nyelametaken anake kiwang aya. Mendi arai mau siluman mau. Lah hari arai mas sampean kula dewek pega beli burung tandoko kakan. Pada-pada nyelamata kenok jenang. Mesti sekian wis lagi kanggo dolanan ning setu nanggelang. Kabeh masyarakat ya. Aja tinggal diam. Tinggalakan tempate wong aya sengaja teka ning kunci patok nandela. Aja sampe dadi korban kang sia-sia sing ora berdosa dikejar rai. Ayo rai. Wa tak tinggal kari wa. Mangga. Sok. Nan riang wis bosen lurip ya priwe wis geger mengkenen dadi umae. Wa ngaya los tonggonane pe kertarso los. Beli pengen tarsar balik ning pegedangan. Alasane balik sinapa? Ya kader kene-kene jubang ning wong mulupang. Ya wis ayo ditinggal bae. Aduh anak putu aja bae kaya ki wah ngaya. Cilaka.
Sedela maning sira bakal oli pangan. Ya. Badan-badan pangan sing biasa sira mangan kambangan, sing biasa sira mangane catok rawok, kian mangan sing wis dadi pepesten ning garis takdir janji sesuai karo dawuhe Pegusten Nyai Ratu Mayang sesembahan kabeh bangsa Bajul bangsa Netengel. Waduh Ki, ya. Sawise ngrungu kaya konon seneng. Ya. Biasane lamun mangan mah mangan madang. Ya. Blenak baru sekimah arep mangan enak. Arep dadi daging. Grumuk-grumuk geng angin. Ah, iya, kaya beli salah. Kian sing bakal teka Ki Bajul Agung sing bakal nemoni sira bangsa ning Bajul bangsa ning Tengah. Bagus Cet, aku tekan niat paling sira. Ayo, ini. Bajul Agung, yeah. Berarti pegawaiannya Bajul Agung kiwis pragat, yeah. Karena janji yen wang ayak kudu nyeraken ayam babon sing duru mendong yen ayam babone wis digawa mrene, yeah. Mula mengko Bajul Agung tinggal sumebah kelawan Nyai Ratu Mayang ning sejroning bengawan Setu Patok Nanggela. Ayo merana Ki Bajul. Nunggane mekonon ya. Tinggal kari kelawan aku. Ya. Pasrah kelawan sira kabeh ya. Ya Ki Bajul. Hati-hati Ki Bajul aku. Waduh. Ki. Ya. Ada manis ya kunu getieku. Engko. Ah. Sira makari-karian. Ah. Bakawis warek kunci neng nos kanggo sira. Hari sira menggolongan tengel, hari sira menggolongan bajul. Baka kin makini lumrah ya bangsa neng manusia bangsa neng kita. Dadi engko sabar. Ya sabar. Wis pengen mangan kini. Bakawis bocak bacak yang kop kanggo sira. Hari bari bari ebal. Aduh. Yak, ayak, aduh, singaran tengel gering ku ya, sira pengen mangan yok. Ya. Kok gak sira mamangane kambangan baik, ah, bakana batang sing kentir kop kanggo empane sira. Biuk kayak konon mah. Ampun Ki. Aja wedi. Hari senokku anake wangaya arane sapa jenang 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 warak warak duh sampai warak arep ngomong warak dadine warak atate bangsa kita mah cecatuken beken deleng bocah semono ayune iya warak mangan sega banyune wangaya warak mangan segala enak sing bapane senok wangaya iya warak nganggo pakaian bagus sing ngupai ki wangaya bapak. Aduh mada manis ya. Aduh dadi sapa sing wis mangan sega banyune wis warak dunya sing lagi digelarakan ning Setu Patok Nanggela resikone
bakal kamu ganjel ning lawang duit sing ana ning setu patok nanggel. Ampura ki. Ya. Apa salah dosa jenang di gawa mene? Ya pan mau aki ngomong, wis warek mangan sega banyune, ya kudu ana ojolane kudu ana urup-urupe. Terus kiki apa satu napa kok si untune metu jaba kabe? Kunku golongan tengel. Hari singaran tengel ku baya sing masih cilik. Hah? Tengel kunku bibitane tengel. Ya wis kawuk kunku sing wetenge gede bibitane, sing wetenge gede ku bibitane. Ki nun pengen balik aja balik karena senok wis warak mangan sega banyune kinki ning sejroning lawang duit bakal ana suwijining ritual khusus. Ritual sing bakal dadi penentu ning garis nasibe kiwangaya. Dadi nyong-nyong bali nyong. Terus aja nyokot-nyokoti nyong-nyokot tabaturi nyong. Kurang-kurang. Kurang-kurang ya nyong. Bakal wis entuk dunyane kiwangaya ya kudu wangaya sing kudu ditarik sing digawa ning setu patok nanggela. Tapi kan bapas memanjingan duduk kula ki. Ah, apa ning konone senoke warek mangan sega banyune. Iya. Pengen balik ki. Lah, balik tengel. Pengen balik. Ish. Awas. Dadi kin mau wis waktune sedurunge ritual digelar ning gua duit supaya diwudani. Diblojoni toli awas aja wani ngemek bokong sing dumuk bokong kudu kunci dingin aja wani makmek enak bae enak priwene ya kita gepadak hari sirama tengel hari sirama bangsa ning bajul manusia sing kudu dumuk ning lakune manusia lumrah ayo dicandak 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 ditarik perona. Ayo. Artesta. Aduh, artesta. Sedela maning golongan tenel bakal seneng uripe. Mangan, mangan. Sira bakal mangan nyecep geti anak wong ayan ya jenang. Mengkene. Aja dicecep. Aja disedot geti. Iya, iya. Supaya racak kabeh. Getia bakal tak semburatakan toli sirah tinggal mangap bangsa yang tengel onon aja dicecek supaya kebagian kabe sirane ayo pateni jenak awas bakal semburat getia wis keteleng katon sirah ngerasa kakening manis yang getih anak kiwang ayam siap sigi loro wadah. Untung sampean glega teka melayu sehingga bisa selamat sing mara bahaya anake kiwangaya melayu nggih sampe santer temen kan yen sampean tenang ya gugup iku tiwas tenang iku mas kewajibaning sampean nyelametaken anake kiwangaya ah disana nun sapa sampean takon iya gandarusa kunci sing pengawan setu patok nanggela kunci setu patok nandela nanggela nandela nanggela hari ini kono siapa Ki Bagong termasuk tua-tuane ning desa Munduk Ki Bagong iya Ki Bagong tua aduh. Desa Ki Bagong iya jadi sok kadang-kadang kelingan pengen dongengan hari golongan istirah memang sewerua tengel iya beli maka Ki Bagong kelingan Bagong punu kehilang ah. Ya golongan wasangit bisa baik dan ini konoarane Bagong Bagong asmaku aduh ki kin maya tolong
urusan ning desa ya urusane ning kono kin makin ning urusane karo urusan bab perkarane kunci dan dia jadi campur adukaken desa ya desa golongan urusan kunci ya kunci karena urusane karo bangsa kin bangsa bajul bangsa tengel sing raksa ning bengawan setu patok nanggela punten wa kunci ya artinya dudu mencampuran urusan pribadi ya tapi rasa tanggung jawab kula atas nama pemangku desa sengsarane masyarakat sengsarane kula petugas tanggung jawab larane masyarakat larane petugas ya pribasane petugas sing kaya ngapa edana keparat wajib dilindungi ning kula petugas oh konon lung tulung jaluk kebijakane kunci ya. Apa sing dadi permasalahane kaya dene anake wong aya ya. Sing arep dadi korban persembahan asale mah wong aya ku jejaluk jejaluk ari cekake mah nyala nyupang mujaning bangsaning bajul sing ana ning gua duit setu patok nanggela pesisir mundu dadi kiwang aya nyubang perjanjian nyerana anake oh janjine ku mengkon cuman meleset ki Bagong lung tulung wa kunci ya sing arane bocah durung weruh ning dosa ya sing arane bocah ora weruh ning permasalahan apa-apa kula secara kebijakan priwen lamun tak tuker ah nuker iya arep diojoli ditukar nganggu apa kuno Ki Bagong ayam tulak wah kunci wah wis bleding gua setan jaman kin mah wis bledoyan setan akunku wedus kendit bledoyan singaran wedus kendit kebo bule bledoyan kebo bule aribok menawa sing arane kunci bisa buka indera keenam hubungan karo makhluk gaib tergantung marang sampean lung tulung anake kiwang aya ora weruh dosa lan ora weruh salah. Hari ning kono mah bli weruh. Yongan setan jaman kini ki pada dangdutan, pada gelati saweran. Dan aja diserakan. Priwe, aja mrono-mrono gak ki. Ya iki ngomong disangka setan empane apa? Empane setan ki dangdutan. Dadi aja arep njaluk ning perkara sing konon Ki Bagong. Dadi setan saking karbengen seje. Lah ya beda. Tapi kula mohon, ya sing arane wa kunci bisa nekakna makhluk gaib. Ya. Bisa ngubungaken wong sing ora duweni indra keenam bisa tembus karo bangsa gaib. Ya. Kin kita mohon kebijakan marang wa kunci. Priwenki. Aja sampe bocah sing ora weruh dosa. Rikala amal perbuatan wong duane sing karena perbuatan pikirane butek lung tulung kin jaluk kebijakan wis wong duane bae rikala sing duwe perjanjian. Oh dadi wong ayane. Wong ayane sing kudu kanggo dadi tumbal. Sing kanggo tumbal sing memenuhi syarat perjanjian. Ya mengko sedela maning gak bakal anak tiba saat waktu nek wong aya. Cuman ning waktu kin ya kudu anake karena wis warek mangan sega banyune. Dadi tolong Ki Bagong, kin makini urusane karo bangsaning bajul bangsaning tengel. Dadi lamun ning kono arep mbela ning lakune anake Ki wong aya berarti ning kono sing ngarep ngurak-ngurak kepercayaan sing ana ning pengawan setu patok nanggela wa kunci ya tulung apa kune sampean manusa iya kula manusa ada mung bedane kula ora bisa hubungan karo bangsa bajul ya sampean sing bisa nekakna ning kene tulung mohon bila perlu wa tarso tukerane ah aduh monggo ah kan mak singaran daging kaya kana bagian dupai bodrek kebeli moprol beli doyan bangsaning bajul bangsaning tengel kanggo nyumponi apa sing dari perjanjian syarate Ki Bagong tahu yen Ki Bagong sengaja pengen ngurungaken upacara sakral ritual sing dianggap agung ning bengawan setu patok nanggela masyarakat pesisir mundu sing bakal dadi saksi luput wang aya beli mati masyarakat pesisir mundur sing bakal tak tumpes pitung turunan ning waktu kia wa kunci ya lambung ning pengucapan ya segala harapan kandas ning tengah jalan selama anak tua desa Ki Bagong ora bakal tergapai cita-cita ning sirat ora bakal ngorbanakan masyarakat ing mundu yen kun sing jadi tekadnya tengel bangsa ning baju lah jadi dilangakan
Tuan Desa ke Bagong rupanya membela Kiwangaya. Ditompas anak putu pesisir Mondo. Dicecek getih. Wong-wong sengana ning pesisir Mondo. Siap! Ayo, masyarakat mundur. Aja tinggal dia. Ayo, rotakan kewajiban di selatan. Siap! Siap! Ayo, buat! Ayo! Hop! Wajah! Hop! Ayo! Golongan tengger bangsa yang bajul diusir. Masyarakat yang pesisir Mondo. Dikawai geger pesisir Mondo. Siap! Bagus! Yo, ayo nah, siap yo, bagus, bagus, siap, ayo, siap, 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 hei kacang, siap, siap, waduh, kurang ajar, ayo, maju Ki Bagong, masyarakat mundu yen berak Ki Wangaya, tak tumpes pitung turuna. Hati-hati Ben, siap, awas, Ben, serang, awas, awas, siap, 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 awas, Ben, siap, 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 ayo tengel camang, maju nak. Tumpas anak putu pesisir Mondo tangkap Ki Wangaya jadi korban yang pengawan satu patok Nanggela. Siap. Ayo. Siap. Bon, maju Bon. Awas. Ayo, ditumpas anak putu pesisir Mondo, digawe geger masyarakat Mondo. Awas, hut, bagus, siap, ayo, siap, awas, hati-hati dong, awas dong, awas dong, ayo, awas dong. Maju tu, ayo. Siap, hei, diundang bocah si pesisir Mondo. Diundang, ayo diundang. Diundang Ki Bagong. Diundang Ki Bagong. Ayo diundang. Gandul edan ke
tinang singa bae cocok. Mama lura pengauban e gede. Kaget. Sesepuh langgeng sari e gede. La ilaha cerowok papa yuda sing ditembang. Peraya wak perak mata-mata yang melek. Oh mbah setan pun wak nunang nun. Aduh waras wak waras dadi natis kaya ini. Alhamdulillah ketemu maning karo wong Gunung Sari ya, Pak. Dudu Gunung Sari, Gunung Gelunggu. Langgeng sari setan. Ilona lontali atun. Aduh, Wak. Enake ki gamelane mandeg. Ya, ya mandeg ya serona. Nah, kita ki masalema sengit ning sirahe. Kita itu terang terus boseng rok nak kendang kulit enggal dina dikendangi mana kalau kulit jadi mengenen pak priwenang sirak itu ya rabi kusing bisa didik apa sih selalu manas-manas bening rabi ini kita apa sih Yoni ceritanya rabi ini rakyat singaran taweng kah iya ganjan ini nutup banget wisina mula karena Yoni lah cerita sakit makan rambutnya putih ke dibonding Yoni oh, minggu mau ku ceritanya tuku kalung iya hari kalungnya mah duduk iya tuku bandul lebay iya karena Yon kok si nangis-nangis pengen bandul kalung kan Yon iya gambarnya lope hai lope mung setengah gram mung anu nih makanya kalungnya nganggo rapiah lah terus dolan yang kita dolan yang sirah intinya marah bini raki manas-manas berapa sih Yoni? Mang Yoni uh-uh. Apa sun weng? Iya apa kon weng? Anak beli jera bini pekaraku Dika biasanya ya. Anak suning jerok iya bisa gak jokon metu ya kita aku pengen ke anda bisa lawas beli ketemu bener Yoni cuman rabini raku gandal gandul iya kuku sabenernya ngulati rabini kita aku anak sapu beli sih je. Iya hari kudu sapu nak anggo apa kita pengen sesapu nih latare pekarak aja bener kan solot bocah makan aja Yoni sesapu bae jengking bae ini iya. Karang-karang gak Yoni beli urutan ngendeng nak kalung sing setengah gram ku iya ceritanya metu rabini kita ku hari kunje rabini gandul tau yang ku lagi apa aja pah iya ngarani kita rabini lah aku belum sirah ke papa ya, papa edan kayak beli urupai rabini gandul ngendeng nak bandul ku sunung wadon iya bandul kayak tembel aku jenting dengan emas kan aja setengah gram gak emas Yoni iya iya syukuran ya tak iku udah tuh aku balik terus dia kaitan aja balik ya terus beli kiyang ya dergak sesapu gak jadi bersih iya balik nah cerita dina maning teka maning iya pasang ema ulan mau ku tuku ali-ali ali-ali kan aja Yoni laga ali-ali ku gambarnya ku kalah jengking iya biasanya mah kena ulan dot Yoni setengah gram maning mung setengah gram manu nemen cuman daleku beli ning jari manis beli ning penudu iya ning kiyen iya nih teka maning uh-uh. Mang Yoni, non, rapine jente. Iya. Bari nuting-nuting rai kita kak. Iya, bari konon ku. Anang jerok. Iya. Kon metu gak je? Kon metu. Pengen petanan je. Iya, terus pengen. Kau kita sing metani. Iya. Kita karo penduduki. Pihaga, Yoni, balik sing sirah kita ngening. Lu beli lunga, Yoni. Merangkang bayon. Kisi kalau setengah gram ikut kusun kiri ke siapa bareng-bareng kita weng jadi kira bini kita lebih kaya aja namun aneh aja balik wingi kak terga wingi kak wingi nane ya pasangnya marah bini aku tuku katok anyar iya tuku katok anyar ki bener gambarnya ku elok iti iya biasanya mah kupu kan aja nih tuh kamu nih gak mau motor uh-uh. Orang nganggo kelambi beli orang nganggo celana orang katokan beki uh-uh. Mang Yoni, nanti rabine pakaraku. Iya. Kau jangan kemetu ya. Mm-mm. Pengen bayar arisan. Bener Yoni. Arisan sih nukatokan bepriwen bang. Ya, tuman temen je. Iya. Rabine kita nelayan lagi majengan. Iya. Ini kan tangga wetan organ. Anak organ. Penasaran uang manas-manas kemana nih organ? Mangkat mana organ? Ya yang gula tirabine kita ke. Nah terus? Nih organ beli ketemu. Mm-mm. Organ lagi dangdut. Dangdut. Nanjak nih dangdut. Ke. Iya nganceleng bayon. Balik katokan ke. Iya. Joget dangdut. Waduh. Muntal mati nih. Ya
ya pledang ya pleding. Paling gula tira bini kita ke. Pasangnya mah beli kedeleng. Iya. Ngatur peralatan. Peralatan. Gencang aja metakan tambang. Gencangan kita mendorong. Rai itu baikkan. Eh, kini lagi nangis baik ini Yoni. Pengen apa maning Rabi Nirat? Ya langkah maning senang ngemas karena Yoni. Ya Allah. Belum kita ku Kang, Kang Adung, anak apa Sun Yayang. Kita ku juga pengenan. Mentil juga pengen digelangi. Siapa yang ambil kayak Rabi ini tiru? Iya. Rabi ini tiru mana? Idep. Bener meneng tetap kau nih kita yang menang bayi wong idep sih wong idep mana Yoni artinya kenang apa Rabi Nitiru kah? Beli bisa ngomong kan Yoni bocah ku menang suatan begu kan kata begu jadi kita ku tak toko kena marak di toko emas setengah gram jadi tak titik pentile kah Yoni mula ini gak kena alhamdulillah di lo kanggok kutak kah ada lagi belek lah Yoni aduh kegila-gila aduh ini majak kita tuh rapi. Ya, kayak konon ganjen ya. Iya. Oh, bilang dul. Tak konon lagi di tak. Siapa? Di tiru ki. Ah, tiru mah karena rapine bener-bener beli bisa ngomong begu kan. Begu. Ya, untung beli kerungu sih dul. Rapine rak begu ya. Heeh. Bener. Bener bener dah sih. Maka jagat ya rebudan. Ah. Salah nyambung kedak. Yoni ngarani rapine rebegu. Enak kan makanan karena tiru bagi di pojok ikan lima banyak. Ya alhamdulillah gandul ya. Wong kurang sepira maning wong urip ning alam dunya. Lah. Ya bile kita jerejek semene ya alhamdulillah ya Allah. Hei, Rabi Nira bego. Iya bagian sedina rong bulewu ya alhamdulillah. Wis lakine budek, Rabi Nira bego. Ya kurang sepira maning ning yang kutuk nur. Eh. Rabi Nira bisa ngomong bego. Sapa? Sira rabine. Oh lagi tugu. Ah. Begu iya nih tugum pasar sih dengan nukoni segala-gala bumbu pawone langka Yoni Yoni tukang kendang ayo tukut baru tuku sate dul ya. Tuku sate ya oleh orang bulewu Rabi Nira yang maboran kasih lah bisu Rabi Nira ku begu iya teka-teka mangan. Ya ada wong karoso mendingan dia beli dulu mangan bareng turu bareng. Iya. Oh. Eh, Rabi Nira, Rabi Nira. Iya, konon. Iya. Tiru. Mati. Jangan kapan Dro, Dul. Ah, Dro Rabi Nira kok suaranya kayak kirik. Suaranya kok kok kok. Rabi Nira kok kok. Aduh, loro kirik. Rabi Nira kok. Untuk temen gila-gila bocah beli nyambung-nyambung kandang bocah kumani Rabi Nira kejari Yoni bego busung gandul rahmat durung ngalami riang mah ngalami apa sih lu? Ya ku tekan tugu-tuguku lah ilah lah lo bocah Rabi Nira kesedulurnya selamat selamat iya begu selamat begu iya iya ya tunggalnya iya iya pegang temennya bocah Dul hari ngomong karo rabine tiruku priyen peragane Dul sesek ning weteng yo di sampean tuku wali-wali ngomong karo rabine tiru priyen ayo ngomong oi oi oh lancang rabine Nira Rabi Nira yang iya ya temen dari Rabi Dewek mah oh tuku wali-wali hah wali-wali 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 iya orang duwe Rabi Nira toko toko wali-wali toko orang duwe wali-wali gandul muh bocahnya cak ayon pegel yon tak kandaran sira yon pegel yon ya juga dul lembuk ayo ini di kono budek apa sih sira lo tembluk ya ini di tadi takoni bener-bener beli kerungu anak wong geger telembuk serantal banyak bocah ku jorok kuno kuping telembuk sih bener ay bener
Edan pun itu disiratkan sirup. Lah yang kabaran gandul kedelang seneng bae. Bocah kupugura lagi seneng karo bunga ini gandul. Seneng apa sirup? Dul, rangi dewek masing kana meneh ki gandul pengen ngompol karo sira. Ngobrol setan. Iya, pengen ngompol karo. Ngobrol. Kanda. Iya. Kanda. Heeh. Kanda apa? Heeh. Ngobrol apa? Heeh. Pengen kandak karo sira gandul. Lah iya. Kanda apa? Kanda masalah usaha. Usaha. Heeh. Usaha apa sih? Rangi gandul jare dhek masih pengen jadi dukun gini gandul. Dukun. Orang yang masangan gelak pengen jadi dukun beli mangan beli nginung. Iya. Dari dukun beli mangan beli nginung. Beli mangan beli nginung. Zaman pirang dina kono. Zamane patang jam. Patang jam dari dukun? Iya. Iya terus? Kih, alhamdulillah barang yang beli mangan beli nginung di gandul. Iya. Waduh, laris yang di akhir wong pada teka. Beli ngandel. Ya Allah. Wong pada teka kepada jejaluk. Ora. Oh, pada sodakoh. Beli. Pada teka kuan apa? Lagi utang. Lah lah. Bener-bener seraitan ya lho. Wong dari dukun cek ayang konon. Yang beli mangan beli nginung gandul sedak kebaik. Iya. Zamane rolas wulan. Iya. Setahun. Iya beli setahun beli rolas wulan. Ya arane setahun tek. Haikun ku. Bocok wedan ku. Mangane gedang baik. Ya Allah kuatan ya lho. Yakin. Barang anu. Barang anu ku sudah gandul. Anak wong gedaluk wong teka. Orang bladus. Wong anu ku pengauban ku. Wong pengauban tekan sira. Kenapa ku memang tiru jelaki ini kita jegarep mati. Iya. Waduh dul terang wakil met banyu krawuk. Tek jampi nyam. Cek sul mana inungakan. Toko-toko ni wong gadul diinung lah. Blok. Iya. Alhamdulillah gandul ya Allah. Waras lo. Mati. Mati. Iya. Kusi priwe sekudu waras malah mati ku. Ya ampun tergantung Gusti Allah. Iya ya masalah mati benar. Hari masalah mati mah hari kita manusia biasa mah gandul. Iya. Ya jarang bahasa nak cuma jembatan ora gandul. Iya. Bocah malah lagi cerdas otak. Bener ngerti nih Gusti Allah ketik. Aduh, anu nama ya kalau kaya-kaya mah dukun model mah kalau kasih mati ini. Mulane gari yang mah gandul nambah ni apa bega bisa. Syukur dong kalau temenan. Eh, bro. Bapaknya kita kegiatan penyakit bro. Kencing manis. Beli. Jantung. Beli. Lara belek. Ora. Kusi. Jangan kusi warang-warang wong isin gandule. Warang wong. Iya aja warang-warang. Mangsa penyakit kudu ditambani. Bapak kita kok penyakitnya burut. Ya Allah bapak kita burut. Ya. Percuma berisik-berisik. Gila-gila naikun kok. Ya Allah dan tiba panira keburut gandul. Lagi pusing kanggo ngoperasi burut kilo. Ya Allah wong ini aja wara-wara. Bapaknya gandul burutku. Lah ilah. Tolong iya. Lagi edan aja wara-wara ya. Iya aja. Cukup rau cangkeme ketek baik. Bocok sesuai dengan tugalakan. Sing paling gampang nambani wong burut. Ya siraiku. Lah. Luru modal, luru duit kiru pengen ngoperasi burutnya bapak. Bakal wong nambah nih wong burut itu paling kecil gandul. Paling gampang. Haa. Beri siru. Sira dewi kelapa. Dua. Nah. Bakal dewi kelapa siraki manek kelapa. Gini gujon tak beli gini lu. Beli tambahnya kerok kelapa garing. Serius kita makin lu beli gujon. Sairus. Melas dengan ruawan bengis sarungan bae lu. Ya iya wong burut menindak ngawang katok pun kejepit ora. Ya peniku. Dari. Jadi serius bisa nambahnya. Bisa. Penyakit burut. Bicak perlu caranya perlu lu. Siraki bener dewi kelapa. Eh pinggiran rumah kita tak tandur kelapa kabe wo kabe. Siraki maneka kelapa gandul cincit. Mung maneka kelapa aja padu dina bae. Dina apa ruk? Ning dina Jumat Kliwon. Nah bener ya Jumat Kliwon, nah bener gini. Jumat Kliwon. Beli gujon lah beli. Beli. Ya, terus? Manek mete aja karo tangan. Nanggo opring? Aja. Nanggo apa? Nanggo cangkem, dibapak, cekot. Terus mudun.
Mudun. Wis mudun lapa ontong digletak nang lemah. Oh, pantang. Pantang. Terus delaning jengkok. Ge guyon iki lho. Beli-beli. Terus-terus beli. Beli. Ya terus priwe. Ning jengkok. Heeh. Serius. Digepuk. Puk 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 diocek. Diocek. Nah, pas diocek digepuk maning. Kon dari cikal. Ya oh, kena. Serius gitu. Diparut. Wis dari cikal diparut. Diparut. Wis diparut digoreng. Goreng. Aja karo lengoletik. Apa? Karo karo oli. Heeh. Oli topuan. Iya. Oli motor kan dicampur. Dicampur gorengnya. Nah, wis jadi minyak disaring. Ampase. Ampase dibuang. Bener. Minyakku, oliku diboreakeun burut. Terus kabeh. Wis kus ngarak oli nguri bareng blending kabeh. Burut mesin. Terus bore-bore wis gemet ora? Iya. Wis dul kempes ke dulu. Ari kempes mamual. Burut nglinyar. Ada. Oh sih, cara kian lah. Wis cara beli biar beli percaya kian mas. Beli ganteng. Orang orang percaya kian mah. Kena kanggo ke kaca. Ada. Burut biar terus bagus tuh. Gak ngerok nama temenan Yoni. Jadi burutku ay mari mamual. Burut tambang linyar. Kena kanggo sepion semobil ya tuh. Setan. Jadi si Raki bener-bener tadi tuh bro. Iya tukang nambah. Bisa aja percaya Joni, siapa-neman. Ayah pokat bayi milik. Ya, masalahnya memang kenen gini Dul. Iya. Tangannya kita kan dua rabi. Iya. Rolas tahun ku beli meteng-meteng. Ya Allah. Gimana ya tulung-tulung ngarep tak parak nang sirak kon meteng karo. Lah. Pengen dua anak. Tulung rabi ini gawan mengrean. Dilungi banyu. Diborei anu. Kan kah oli? Beli kun magandul sejen. Oh sejen. Bakar rabi sih beli meteng-meteng gawan mau meriang. Caranya priwen? Paduli rong wulan lah. Nah caranya priwen? Bakar wis meteng kuli balik. Caranya priwen? Jadi perkosa. Anda kan? Wis masa petah. Wis masa petah dukun model kian kira. Nyeru. Aduh bocah kok gila-gila. Bok kata si modar dibunuh. Wis karo. Usaha masa jene baik. Sebab apa ruk bokat kita wis kudune mengkenen. Iya ya dulu ya. Oh, mesti dari dukun yang model makon maruan si mateni lah ruk. Ya bener ruk. Hari Kang Lurah Edi masih melek beli ya. Masih melek. Mumpung ya, masih ketemu. Kang Lurah Edi si ngawan beli nongol-nongol. Repot. Baru sekian kan karipan. Iya iya. Konon kono ruk. Ya judul kang menghormati Kang Lurah Edi. Iya beli dihormati sekeluarga. Benar. Semoga-moga tas hajatan tuku sawah. Amin. Tuku motor. Amin. Rumah haji. Nah. Berkah kelawan selamat. Kadang-kadang ucapannya badut masuk nyata. Aja dihormati ya. Mumpung Pak Ekonnya masih melek. Ini sih Pak Eko. Mana nih ngarep. Pak Eko orang beli duleng-duleng si ngawan. Ya saking sirannya matanya lagi arif. Oh non. Iya iya. Ayo kanggo Bapak Eko. Komandan kita. Bapak Eko yang punya Kapolres Indramayu. Sira meruan, Bro. Halo Bapak Eko. Iya saya. Kang Lurah. Halo Bapakku. Seorang desa. Sira iki kene duwe dulur bliru. Akeh dikolegi kabeh. Wis pada onar maka
sakit tak kuat bayar. Lentarin kanggo kanggo dres kanggo dres. Mamai cici, mamai cici, mas cito nak rindu. Biasanya mimi kaji kusli nak surat mimi haji. Kami separa kacau dari hadapan Anda. Dan insya Allah kapan-kapan kita pun jumpa kembali lewat ajang panggung hiburan sang bintang pantura Bina Remaja Indah.